Yajibu wajib ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam mukallafin kang mukallaf. Apa alla yadkhula yen to ora manjing ora mlebu sapa kullu muslimin fi syai'in ing dalem suci-suci hatta ya'lama sehingga ngerti sapa kullu muslimin ngerti mak ing perkara ahalla kang ngalalno sapa Allah Allah taala halim sapa Allah minhu saking syai'in wa malan perkara haram kang ngaramna sapa Allah. Jadi sampean tidak boleh wudu sebelum tahu ilmunya wudu. Carane wudu ya napa? Niat berserta dengan membasuh wajah. Batas wajah pundi? Mulai tempat tumbuhnya rambut sampai janggut. Sampai janggut. Mulai dari batas telinga sampai telinga. Terus membasuh tangan. Semua anggota tangan sampai siku. Terus sebagian kepala, mengusap sebagian kepala. Nah, telinga niki sunnah. Menurut Imam Ghazali termasuk mengusap leher niki nggih sunnah. Marang membasuh kedua kaki sampai mata kaki. Niki harus tahu. Dereng semerap carane wudu moro-moro wudu. Wonten tiyang wudu sampun 20 tahun wudune mboten sah. Karena dia menganggap mengusap rambut niku sunnah. Akhirnya wudu selama 20 tahun tidak pernah mengusap rambut. 20 tahun. Berarti sholatnya nggih mboten sah. Karena Allah Subhanahu wa taala dalam ibadah niku memberikan aturan. Carane wudu ngeten. Sampeyan wudu kelomo wis pokoke 3 kali. Tapi sing dibasuh ngriki tok tungkake mboten kebasuh. Sah napa mboten? Mboten sah. Sampeyan wudu kelomo kabeh tapi sikute gak kebasuh ngriki. Sah napa mboten? Mboten sah. Makane mboten ansal dalam masalah urusan agama. Wis aku kate belajar isi wis gak usah wis. Saniki belajar pun gampang nggih. Nek isin nang wong, nang ustaz, nang kiai lewat YouTube nggih saged. Tapi nggih aja salah channel nggih. Channel-channel sesat. Bahaya, salah milih guru bahaya. Buka Google ya mboten napa-napa, tapi jangan salah link. Dan linke tiyang mboten Ahlussunnah wal Jamaah dieloki terus. Sesat. Harus tahu link-link yang sesuai kali sing mboten. Ini wajib mempelajari. Nek sampean kajenge wudu harus tahu ilmunya wudu. Sampean kajenge salat harus tahu ilmunya salat, syarat rukunnya salat. Sampean kajenge dagang harus tahu ilmunya dagang, syarat rukunnya dagang. Salat harus menutup aurat macam-macam kados teng Safina niku. Nah niku harus tahu. Dagang niku harus ada ijab kabul. Kan angel jarang nggih sing nglampahi ijab kabul. Niki kula tumbas nggih. Nggih, kula sate. Harus ada seperti itu. Sampeyan asline seumpami tumbas nang warung. Nang warung. Warung moro-moro ote-ote mangan kelas gansal dilebokno weteng. Itu sudah diakati atau belum? Hah? Sudah diakati jual beli apa dereng? Dereng. Ketika sampean masukkan ke dalam perut itu sebenarnya sudah halal apa belum? Belum. Lho kok wis dilebokno weteng. Niku diakati dulu. Pak tumbas gini, ini nek cara napa syariat nggih. Diakati dulu. Pak tumbas martabak. Kene martabak niki martabak kula sate. Nggih kula tumbas. Niki kula tumbas nggih kula sate. Regane pinten sak menten nggih niki ya terus. Empun. Nggih wonten syarate. Syaratnya napa? Perkara yang dijual harus napa nek cara Fathul Bari? Hah? Harus bermanfaat. Mboten asal jual beli barang sing mboten enten manfaate, termasuk jual beli napa? Kucing. Cara jaman biyen mboten enten manfaate. Mboten sah jual beli kucing. Nah sakniki kan kucing kan api-api, bisa diambil manfaat. Manfaatnya napa? Gawe hiburan. Terus marang ngoten. ada manfaatnya. Mari ngoten barangnya niku harus bisa diserah terimakan. Niki barangnya nggih kula terami. Karena jual tanah, mosok diserah terimakan tanah digenjong, boten sertifikate. Niki sertifikate kula sate tanah. Nek mobil nggih kontake dhisik, mosok mobilnya digendong terus. Nah, kudu semerap syarat kuning itu. Terus barangnya bisa diserah terimakan ya. Mboten asal dodol manuk. Aku kula sadean manuk. Manuk napa? Gentilang. Pundi ini kok miber. Sampeyan cekel dhewe. Mboten asal. Harus tahu ngeten syarat rukun. Dodol iwak, mboten timbangan. Ha, sinten tumbas iwak? Pundi iwak ini bisa mencerok dhewe nang kali. Kon jerok dhewe, mancing dhewe. Enggak oleh, mboten asal. Ini tuh mau melakukan apapun harus tahu syarat-syarat rukunnya. Itu harus belajar riyin. Jual beli wonten kadang, wonten salam, nggih. Salam niku pesen. Termasuk pesen niku nek cara fikih mboten asal pesen barang sing dimasak, dibakar. Pesen sate niku cara fikih mboten asal. Karena kita tidak tahu kadar kegosongannya sing dipesen ya napa. Pesen donat. Nah, makanya nek kepingin halal iki nek cara fikih lho, iki cara fikih. Pesen donat pinten 750. Nah, mungkin di DP. Di DP marungkaten ditamelaken. Mungkin ketika sudah jadi harus diakati kembali. Nggih niki nggih kula tumbas nggih, nggih kula sate. Nek mboten ngoten secara syariat, secara fikih sing angklek mboten sah. Makanya nek badhe melakukan segala sesuatu harus belajar dulu. Nah, nek cara napa Imam Ghazali, kita itu tidak diperintahkan untuk menguasai semua ilmu. Dalam masalah niki, selama kita belum butuh. Ketika belum ada gerhana matahari, sampean tidak wajib belajar ilmune sholat gerhana matahari. Tapi ketika sampean menemui gerhana matahari, pengen sholat, harus tahu ilmunya sholat gerhana matahari. Ketika mboten enten mayit, mboten enten wong mati, sampean gak wajib belajar ilmune ngedusi mayit, ngafani mayit, ngubur mayit, nyolati, gak wajib. Tapi ketika ada mayit, sampean harus tahu ilmunya, harus belajar. Jadi orang itu wajib belajar ketika mau melakukan. Nah, nek mboten. Dadi sampean mboten wajib belajar ilmune pesan atau salam, pesan barang. Ketika sampean tidak akan melakukan pesan. Kayak teng Shopee ya. Shopee. Tokopedia. Ngeten iki kan barangnya tidak di tempat. Akhirnya sampean pesen. Ini kuwi dibahas bagaimana jual beli lewat internet. Sing barangnya sendiri tidak kita lihat. Itu termasuk salam, termasuk pesan. Kalau pesan barang ngeten nggih wonten kula pendhetaken. Ngoten. Nah, dalam agama Islam mboten asal serampangan lho. Kata oleh kita husnudzon saja sama Allah. Allah Maha mengetahui niat kita yang baik ya ngoten. Mboten, ndak boleh. Moro ngoten salat. Ya, sampean gak wudu ta? Loh, saya ini sholat ini kan mau melakukan kebaikan. Dan Allah Maha mengetahui ketulusan niat saya dalam hati. Pasti diterima oleh Allah. Ya gak oleh ngoten niku. Mau melakukan kebaikan harus belajar napa syarat rukun. Makanya ngaji niku fardu ain. Ngaji niku fardu, mboten fardu kifayah, fardu ain. Kabeh wong kudu ngaji. Nek mboten ngaji dosa. Mergo semua orang wajib melakukan wudhu, sholat lima waktu, puasa. Kajenge poso nggih kudu belajar ilmu poso. Lho, poso sing penting gak oleh mangan, gak oleh ngombe mulai subuh sampai maghrib. Aku gak mangan, gak ngombe, tapi rokokan. Rokokan iku mangan ta mboten? Hah? Mangan apa? Mangan apa? Ngombe ta mboten? Hah? Nah, rokokan itu memasukkan benda. Memasukkan benda. Niku juga membatalkan puasa. Benda sing benda ini wonten. Sampeyan asap niku benda wonten apa wonten? Wonten. Nek mboten percaya, sampean bakar-bakar. Bakar-bakar mungkin ndukure sampean kei wesi, sampean kei tutup. Wonten asape. Sampean tarik. Ada cairannya napa mboten? Ada. Ketika tembakau niku ada kadar basahnya. Ya, pasti ada kadar basahnya atau kadar keringnya. Mungkin ketika dibakar terus disedot, wonten keluke napa mboten? Keluk niku benda. Ketika dimasukkan ke dalam tubuh niki membatalkan. Wonten tiyang, "Oh, sampean poso, poso tak rokokan. Aku gak mangan, aku gak ngombe, iki rokok." Iki rokok niku membatalkan puasa. Kulo poso, kulo gak mangan, gak ngombe, gak rokokan, tapi rasan-rasan terus. Nggih poso sah, tapi ganjarane entek tekor. Kayak nekori dosane rasan-rasan. Kewedhe niku dosane rasan-rasane. Sampai ngentekno ganjarane poso. Posone mboten batal mboten. Tapi menghabiskan pahala. Wa ma har ma ahallallah fi syai'in fala budda min mura'atihi niku nggih. Fi syai'in hatta ya'lama ma ahallallahu ta'ala minhu wa ma harrama. Li anna Allah, karena sak temene Allah subhanahu kelawan maha suci Allah, ta'abbada iku ngongkon ibadah sapa Allah. Ta'abbada iku ngongkon ibadah sapa Allah. Disimak, Mas. Ta'abbada iku ngongkon ibadah sapa Allah. Kan juga. Ta'abbada iku ngongkon ibadah sapa Allah. Nah ing kita bi asya'a kelawan pira-pira suwi-wiji. Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita melakukan ibadah dalam banyak hal. Poso, haji. Mau melakukan haji. Nah, tapi pas ibadah haji napa? Bersetubuh. Kemarin rusak napa mboten? Rusak. Tapi harus diteruskan, harus mengqodho. Saged kenging dendok. Fi asya'a kelawan pira-pira suwiji-wiji. Saman zakat fitrah tapi mek 2 kilo, kurang napa mboten? Kurang. Harus belajar pinten zakat fitrah niku. Fala budda mongko ora kena ora. Fala budda mongko ora kena ora artine harus min mura'atima saking ngreksa perkara, menjaga sesuatu. Ta'abbadna kang ibadah sapa kita bi kelawan ma. Ta'abbadna kang ibadah sapa kita bi kelawan ma. Dadi nek salat nggih dijaga, salat gak oleh ngomong selama takbiratul ihram sampai salam tidak boleh bicara. Ngomong Allahu Akbar. Mbok ngene ya. Mie ayam. Kok duwe aku tak traktir. Tapi terno. Gak di bensin wis tak tekono. Nah, ngeten-ngeten iki salat gak oleh ngomong, gak oleh ngomong mulai takbiratul ihram sampai salam. Hal-hal yang bisa membatalkan puasa itu harus ditinggalkan. Terusnya apa? وقد أحل nggih. وقد أحل lan temen-temen ngalalno sapa Allah البيع ing jual beli. وحرم lan ngaramno sapa Allah الربا ing riba. Termasuk ngeten. Kula tumbas emas. Nggih, pinten setunggal grame? 500.000. Tumbas pinten? Tumbas 2 kilo. Tumbas emas pinten? 2 kilo. Wonten nggih. Niki ya terone. Pundi mase benjing? Niki termasuk riba. Karena emas harga sekarang dan besok bisa saja berubah. Nah, jual beli emas harus kontan. وقد قيد lan teman-teman napa ngoyidi. Gimana nih napa nih? قيد. Ya. وقد قيد lan teman-teman awe wates memberikan definisi. Kata sholat adalah ibadah yang diawali dengan takbiratul ihram, diakhiri dengan salam. Ini pun namanya qayyid, artinya definisi. Apa الشرع syariat هذا البيع ing ikilah jual beli. Nah, sing syariat niku sinten, yang menyariatkan itu siapa? Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya tentang Bulughul Maram wonten bab jual beli, dan kitab-kitab hadis wonten. Dari situlah nanti timbul fikih dari situ. بآلة التعريف kelawan alat melanggeri. Definisi sholat, definisi zakat, definisi puasa, definisi wudhu. Wudhu secara bahasa niku napa membasuh, tapi secara syariat niku wonten definisine tersendiri. Biasanya tentang kitab-kitab sing panjang lebar pembahasannya niku diparingi definisi. الوضوء لغة، الوضوء اصطلاحا niku wonten. Teng Fathul Qorib wonten, teng Baijuri wonten. بقيود kelawan pira-pira bates qayyid. Ini harus belajar. بقيود kelawan pira-pira qayyid وشروط lan kelawan pira-pira syarat. Syarat salat napa mawon, syarat zakat napa mawon. وأركان lan pira-pira rukun. Rukune salat napa mawon, wonten rukun qauli, wonten rukun fi'li. Termasuk rukun qauli takbiratul ihram, membaca surat Al-Fatihah, terus napa? Tahiyat akhir, terus salam. Ini harus diucapkan dan telinganya harus dengar. لا بد kang ora kena ora utawa harus apa من مراعاتها ngoten nggih. Ngreksa quyud, syurut lan arkan. Yang semua ini harus dijaga ketika melakukannya, tidak boleh tidak. Nah, syaratnya harus dilakoni, rukunnya harus dilakoni. Perkara-perkara yang membatalkan harus ditinggalkan. فعلى من أراد البيع والشراء أن يتعلم ذلك. فعلى من mongko iku wajib ing atase wong. أراد kang ngersakake sapa man. Adapun bagi orang yang menghendaki البيع ing. Adol wasyira alan ing tuku ayyata'allama apa yen to belajar sapa man dzalika ing al-bai'a wasyira. Bagi orang yang ingin melakukan akad jual beli, dia harus belajar syarat rukunnya jual beli, termasuk jual beli barang yang najis ini tidak boleh. Tidak boleh, mboten sah. Oh, seumpami kula nggak ada ternak sapi, teletongnya sak truk. Apa pinten? Sak truk. Wonten petani. Oh, datang teng kula, "Pak, kula tumbas teletonge." Sah napa mboten? Hah? Sah napa mboten? Mboten sah. Loh, niku sak truk niku nek gawe petani damel pupuk niku. Wah, niku nek damel nandur terong nggih. Terong dikai tletong. Mungkin kali terongnya diserap tletong itu. Buahnya menjadi bagus karena menyerap apa? Tletong. Pupuk niku wae. Terus terongnya dipangan sinten? Kalau ditanduri lombok, lomboknya dikai tletong. Terus lomboknya niku gak apa-apa dipangan niku nggih. Gak apa-apa. Mengandung humus. Nah, ini mboten sah jual beli. Akhirnya napa? Nek dilakukan jual beli, duwike haram napa mboten? Haram. Nah niku yo napa niku? Niku pakai akad lain. Pakai akad lain napa? Diakati hibah mawon, hibah. Teletonge ansal tak jaluk kabeh. Ini gak apa-apa. Gak apa-apa. Ya lho sampean tak kei dhuwit, buruane nglumpukno tletong. Sampean buru piro aku nglumpukno? 1 juta. Mosok maculi tletong pirang-pirang dino. Ambune gak enak digawe dhuwit mek 1 juta. 1.200.000. Digawe dhuwit 1.200.000. Nah, carane ngoten lha tletonge tak tuku 1.200.000 nggih mboten sah. Dadi niki napa dikekno sing niki nggih ngekeki. Dadi pakai cara lain nek kepengin sama-sama menguntungkan pakai cara lain. Ini jual beli ada syarat rukun. Wa illa lamun ora fa'alaman arada al-bay'a wasyira ayyata'allama dzalika. Wa illa lamun ora ta'allama akala mongko mangan sapa man ar-ribain riba. Nek mboten purun ngoten dia akan terjatuh pada riba. Kok tiyang ngriki banyak yang kredit nggih. Nggih napa mboten? Ya harus belajar ilmu kredit. Kalau sembarangan nih, untuk ngaji dhisik. Bab jual beli. Kredit kan itu harga lebih tinggi. Di nopo beralasan lek kredit itu harga lebih tinggi. Di nopo sing berarti luwih dhuwur niku damel jasa narik ini ku pripun? Kan lek kontan kan cuma sekali mau, lek kredit kan narik bolak-balik ngoten. Ya terus. Nggih, kan napa kredite niku mau 2 kali lipat kan. Damel jasa narik pripun niku? Pripun niku? Nek teng fikih niku kan mboten asal nggih. Satu barang diberikan dua harga. Niku mboten asal. Wonten solusi untuk Tukang kredit ngeten. Niku wonten tiyang sing melakukan ngeten. Hargane niki 3 juta. Pinten? 3 juta. Tapi nek sampean cash, nggih, tak kei hadiah bantal sak gulinge. Bantale loro, gulinge loro. Ngoten. Tapi pakai harga satu ini. Pakai harga satu. Sampean tapi nek kredit nggih sak monten, tapi gak tak kei hadiah bantal guling. Wonten tiyang sing memakai cara seperti itu. Cek mboten sampai anu, napa, kaya ada kesan sing sampean pertanyakan. Berarti kamu cashback kan ya? No, Kamu cashback lek di online. Cashback niku. Niku wonten kembali ini. Wonten kembali ini. Kembali ini berupa napa? Nggih, arta niku wau. Diskon. Nggih, diskon maksudnya. Oh, nek cash tak diskon sak menten. Nggih mboten napa-napa diskon. Mboten napa-napa. Pakai cara niku. Wonten sing ngeten, kadang tiang-tiang kan ngeten. Lah nek kontan tak paringi regi sak menten. Lah kula riwani selama satu tahun. Marani nang omahe. Mulih malih. Marani malih. Bensine melok sapa? Kan ngoten kan wong kadang. Untuk itu pakai cara yang ini, wow, cara yang lebih. Ngoten nggih kudune mikir, ya apa carane. Cek sekiranya tidak bertentangan dengan syariat. Masalahnya napa? Nek jual beli ini mboten sah, berarti duwe haram. Nek duwe haram terus damel dulang anake. Sakno napa mboten? Anake dipangani barang haram. Bojone dikeki panganan haram. Akhirnya anake ngen dikongkon ngalor malah mlayu ngidul. Kongkon sembayang mlayu nang gerdu. Kongkon nang gerdu mlayu sembayang. Gak kena diatur, mergo napa, bendina dicekoki barang haram. Makane napa, sakderenge melakukan apapun pekerjaan-pekerjaan harus cari ilmunya dulu. Belajar ya. Cek mboten sampai kelebon barang yang tidak sah. Ngoten. Sya'a karep sapa man am aba utawa ema sapa man. Mau atau tidak mau dia bisa jadi terjatuh pada perkara yang haram. Makanya nek kajeng melakukan apapun harus belajar ilmune dhisik. Cek mboten sampai terjadi perkara yang haram. Wallahu a'lam bishawab. Baca-baca.